Nggo nandingi nenggala. Iya ya. Ya. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Ya. Kowe tau ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya, wagu. Ra ono terus terserah apa. Pedro kandang malah wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiape. Itu kowe. Ora ono e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Kok ya ono ari cilik banget lho. Ku nek goleki gareng mana. Baladewa sing kae nggawa alu wis. Aku golek lesung. Goleki lesung. Goleki gaman terus aja sembrono. Kowe wis mangan? Oh nggih, ngestaken jauh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos e, urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Kowe njebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ono. Enggak to. Ganggu wong ngombe es. Bayar dong ya? Burung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok nglelengi ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lha iya. Lah iki neng apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu bakal diaturake marang sira ya Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawahing lawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdi anggenipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Heeh. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha.
Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi Harjo sapraptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula konjo sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Pitul kantong bolong padha Harjo sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Ponokan Bagong Madhararja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kaundasaken siji mas paripe. Wah, kemos kami sosolan lambene ra. Putra kantong bolong Madhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha kanthi Harjo sapraptamu. pinayunganing kawidadan ing Sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petruk Raharjo, Petruk. Narapati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Madhararja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo Wah, cocok kuwi dibakar. kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora sanesu. Kuwi ora Dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. lho kuwale. Oh, nggih, Dik. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambo bilih wonten tepat kula nggih kula munjatun sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo Panakawan, matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Project Ndrawati. Ngeten sinu. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat apa, Semar ki salat. 5 wektu malah kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet.
Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten melu niku. Wong piyayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek. Niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakane Bandam Sisi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula ali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet. Apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara iki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun nengko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wis, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha wong mengkere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, mboten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet.
nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu mas mutiara hargya jamrut hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora awuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi kalih Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine dawuhi karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mendene. Hah? Betul. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake Mas. Pranata cara, lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten Sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anake sok iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning konsep nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa?
Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning Ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye lek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, ngrumangsani nek dheke urip enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang iki mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora ngomong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora mau. Ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kali Endang Lara Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek
Nek sampean ora iso maringake ndala trema dhateng Bapak Semar didhawuh karo Endak Senek anu Bambang Senek niku ateges sampean nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani rakyat minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah niku fatal tumrap kula wis pocokan panus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat wah menungso ora tatanan tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa dicecamat dening wujuding Bagong mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngunake ento Lesmana ki wong edan Lesmana ki wong ora genep anggepmu apa Bagong ngandel ora kapokmu kapan kowe oke ora sampe melu kowe ya tandangane dhewe aku labur adikku ya Toipati kok Tru ora usah semelang nek dunak-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok ngapa kowe nagih aku sing utang wis santai kok aku wedi ora rumangsane Bagong Ponokawan Bagong wonten dawuh aku tak ning jaba ya nang jaba ana minggah cican kono ora wedi aku nek ijen kok ya tinggal tenan kowe tinggalen rumangsane ditisik nggo aku kok oh iya to ana do mulih sik kono dumeh do nggo kendaraan dhewe mulih sik kono Bagong wonten dawuh kowe mau ngucap piye kowe mau ngucap piye lali wis mau wis ora tak pikir nek mau kowe ngunek Lesmana apa piye rada edan Lesmana ki sapa anake Duryudana lho jangkar ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan nek ana piyayine aku nganggo Raden ha wong ora ana dijangkare kok wong kono ya ora krasa kok geger kowe ngino karo putra Ngastina pancen kepala nyata Gadewa Bathara Kresnane nganti kebrebeken kae kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngias karo utusane wong Ngastina pancen tak sengaja kowe arep ngapa mergo nek ora tak kaya ngeneke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa terus endang lara temon diparingi karo sampean niki pancen tak jarak niki wis dadi sistematis kula niki wis tak gonta-gonta saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug oh mungsuhe Bagong yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa nuwun sewu Mas kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho Mas nah sampean jajar karo Bagong oke ora masalah lu jual gue beli pokoknya tur kula tak takon karo sampean saniki tak takon kula sing ngomong niku nyata apa ora bab apa lho Lesmana kentir ora lho arep kentir kene iki anak ratu alah ora dandamune anak ratu anak wong anggere kentir ya kentir ngono wis beres to wong nyatane ya kentir kok sampean geger terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan nglamar sapa-sapa gagal nglamar Ndara Pergiwati Pergiwa gagal nglamar Ndara Prantawati nglamar Ndara Siti Sendari gagal Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam Rasida terus kebaca dijiwiti bokonge barang cetot mulane kok esuk tuku mie ayam awan tuku mie ayam bengung sore tuku mie ayam wah seneng karo bakule bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke ayo kewirangan jelas kewirangan sampean nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyo ngendang loro temon mula suwe ketipu pananging Baladewa rawe rantas malang-malang bakal tak putung oke monggo dadi palangku kowe wis saiki bali yo terus omong karo bapakmu Semar
Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semarangkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong, aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penae ngunak-unakke bapak. Aku anggere bapak dunak-unakke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Bol dhewe arep dundang sapa nek ora Bol? Jijik iki. Koko Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendhut Jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sering kowe nek ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni ae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadedaning Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa. Ora ketitawak kere perkerek pati-pati. Ora cah edan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu rangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani
Lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Pices. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Halo. Oh, ya dikalang-kalang ra ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asal omong Petro lho, ora. Kok ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petromu perang nanti megap-megap ora tak goleke wis kok. Ben ora tak tukoke. Kangge rembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abinge ora jama-jama. Beleken mripun. Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Koko Prabu kados undi pawartosipun ingkang rayi Banjar Jungut puntur sasana Cemadung Dawula. Koko Prabu kados undi pawartosipun nadyan kula pun karto marma Cemadung Dawu. Bathara, Wonten dawuh. niki wau janjane kudune kula wis kasembadan Mbaya Kendang Ratamun. Atmarjane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih? Sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna. Lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat namipun Endang Ratamun. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka Paduka malah ngawis anggening para Satakura ngendherekaken jengkar Paduka wonten negari Ndarawati nggih. Bathara, wonten dawuh. Dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Ratamun babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun pekaten. Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndarawati nglamar dhateng Endang Ratamun. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet. Wah, dedreg rame madyaning pasewakan. Ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson. Kula padu kalih Bagong. Panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, gareng panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra dajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang.
Sapa sing cilik gedene songkur kadigdaning Baladewa. Menang boyong indang karo temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kalian kula. Wantun kalian Adipati Hayos Senguni. Wah, wis mboten nonton sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong nika. Nggih. Mula kula dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nur. Dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina. Koming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok mungsuh kere. Wegah kula. Nur, iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho, napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkata ya, Nger, aja nganti dadi dukaning anak Prabu Baladewa. Mangkata. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Sasena, Durmagati, kabeh padha dibudhalake. Citraksa-citraksi. Cing-ciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Nggih. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ki janjane tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk muni pisan iki kleru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae hah kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati
Nek kowe urip wedi mati ki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nanang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kosek-kosek. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi kena 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Tru. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicek colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memper karo ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah, iki perkara kowe engko ndedit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh. Terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepuki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Kok ndasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya, kuwi matine disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama Ndeng.
Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene tandangi wong loro ya Le. Ah, wis sapa sing ketok arep boyong ning ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kaya Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Ayo ditataki. Ya, Ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nek kon perange mesti siap. ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Ah, ora tekan kene dhewe ya. Pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapate. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarene Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ah niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong, ngapa? lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene go maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep apa kowe? Pancen tak wangsuli. Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak ora Baladewa baru isa ora. Nek mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu iki. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoke kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng cukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ya iya. Piye sapike piye? Yo mulai yo. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan. Aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku.
nek arep arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan nampak-nampake kula manut. Wani arep rewo. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suar aku tak kendharat diritani Kartomarmo. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong karo Kartomarmo. Pagi jajaran cukup tadi bawa yo. Ayo dewi, gugu karepe dewi sawange sapa iki wajo ning pabalakan. Laden hanya dua gati. Pengiran pati negara Kestiya, kadang soto negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok, pengiran pati Ngastina. Tak antil pisan mudhar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo, jajal piye? Kowe apa aku sing cekane Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekane Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekane Pati. Jeblok jajamu baraka. Aduh. Dia. Tiba-tibaku pocrot bocah kowe. Tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Woh, papel. Bocah. Bocah. Ejan. Tantup kalau jekik. Iki apa ya? Saka maci jeneng aku kowe. Ora apa-apa edan. Cokotke tikus wirok ora wedi. Ayo cokot. Ora apa edan. Cokotke kodhok. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Kowe edan. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Baru. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durma gati kok picing kok breseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngopo. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa nganti gebrobyos. Iki urung sepiro ana sak pirangan sing urung maju terus. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke sedegan.
Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cedhile ra jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramanata, jawab imbang yen padha-padha kae. Jah kula man. Kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki mung Panakawan, Petruk ki mung batur kok kalah nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih diunekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono mung karyakon. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Mbok ben. Nyatane ya kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah ya kalah. Lajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku kula entup kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entup kodhok kelok. Kula beto kula templeke urite Petruk gak mlonyoh babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk nganteng kula jeblet. Ya jajasi kula dibleseke teklep niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon Bagong. Bedek uwe dhuwur banget jeloke sira kula bres. Kalah kan. Kowe iki Kadamnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah Panakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe lho, Man. Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudan telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh.
Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejer-jejelen nyawa anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiten neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi semigawan. Petro. Edan kowe. Uwani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjongake nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong ah. Kleru nggon ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming basa mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kaya ora weruh liting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Kula kandhani nggih, Mang. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lha iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing sekon pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo udah bengok dalange Petro. Dalange bengok.
Citra kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi, nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbang-mbangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora milih liyal. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti niki berarti Kukurawa sing kajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengeni Sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur Sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun ngoten mawon. Kok sesek lho dadan. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra Swarna ndi? Arep maju perang krasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Wah, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon penjang kamu. Nyo, lho. Mbangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo, lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Ya, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Ya. Gondodo apa? Ya. Mburi ya kena ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Ya, lho dimatke. Kayak sing rada suwe lho. Oh ngene iki jane musuhe matke. Ya lho. Oh iya iki ya. Ya. Buri wae ya.
Kaya kula niki nya. Oh iya aku ya wani nya ayo. Ayo isih ayo. Ayo ngapa ayo. Mburi apa piye nya? Mburi ya mburi. Nya. Ah kendel e padake. Ayo. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mau sak banter-bantere. Matno sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe, modar ora apa-apa. Hei! Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sangkas. Wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Ngono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Rapopo. Dan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ra ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kowe ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mon cilaka ya wis ora ngomong wis ya ora nganggo omongan lho ora. Bismillah. Oh kuwi wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh no. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Oe. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya musike iki tata-tata kok. Ayo, iya musike tata-tata. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran kok mabyur men apokmu apaan le Dir tak nglecak le urek ya babu jatahmu saiki ya halo wow lek ndasmu sirah diceneng kok diantil sak kae Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggaken
ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian bagenganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalanan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula jeblok ketemu mati. Tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Weh. Lak totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok njaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper Gus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panuswaning jajaran Sukertaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat suwun karo tuladan greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei. Kowe iki reng kono. Kowe kakangku ya, Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Truk, kono nggawa nenggala ya. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Nek njuk dite. Mah. Kono omong ku sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Ditutup dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta? Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi sik komanan 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa?
Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok seneng ra jamak-jamak. Iki kono. PN gaglaken. Waduh. Kono nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti. Irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Ah. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngene tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh, oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wis sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Wis cah nekat tenan. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tak rewangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tak rewangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Hei. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe apa piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki mendonga ta, Tru? Sambar karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngono ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Wije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tatra. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Aman Suramanto cek, Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nenggala. Oh iya. Nggo nandingi nenggala. Iya. Ya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Ya. Kowe tau ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya, wagu. Ra ono terus terserah apa. Pedro kandang malah wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban wedhuse disiape. Ijus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Iya.
Ampun sing. Aku yo ana ari cilik banget lho. Nek goleki gareng manah rekoso. Nyo, wis anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke, rasah. Aku ora ngerti omongan, rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, panon maning jangan sekan panon. Blesanan. Bles kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nulun nang mburi ora. Panos maning jajanan suntane bone iblis anak kuwi. Kejembane ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sopo-sopo dukan ayo boleh Prabu boleh metu. Oh, iki apa iki? Lek aku ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata di meja. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong lagi. Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Weh, cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, sapa ora? Kowe Bagong. Iya. Nenggala ora temu ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara kalakon gleteng tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golek lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangan? Oh nggih, ngestaken jauh. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos e, urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Kuwi jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Iki to. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ngene. Iya. Weh, wong kok glelenge ra jamak-jamak. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Iki kok isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso kok ketindihan semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Dirapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku, Mas.
iya nggawa gentering apa hocah wonte jawang wah setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki iki nek ditonton kok kaya Baladewa mulai kaya edan aho aja ono ho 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 wajin jawang wah montan wae iya Prabu Kendel. Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu Ratri Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Terus mana? Koko Prabu. Ayipun Kresna. Ah, jagen teng belajar. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya. Hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Oh, iya. Prabu aja ngengkep-ngengkep koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih, Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna. Wonten karing dawuh. Kula aja percaya. Kuwi. Kudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo. Kendel. Iya. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Anebles kowe. Kresna, kepiye kabare? Kresna, wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjal maning Betari Durga. Hus! lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten, kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih, boten dados menapa. Sing gedhe pangapura gitu, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja gitu. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye wae aku? Ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo murimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten aktor saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kanthi Endang Ratemon. Heeh, terus Endang Ratemon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Ratemon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Ratemon ngaten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika Kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandrana kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus
Gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, ya. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Kanjeng Koko Prabu ya. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastranan pinanganten kakung. Inggih, wis tak kendhawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pangandikamu apa? Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengkono. Lah iya. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Nggaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kok ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten Bali yo, Bagong. Petruk kantong bolong dalem sinipun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Nggaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petruk, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi nggone bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Malah krungu lho. Isin aku.
mangatus nggo rebutan. Mangatus yo akeh kok. Ha iya. Ha iya. Aku seneng ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikai Bagong. Mboten. Nyotampan ono. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku wis kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijono Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu sewu negara Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Debok Swasa pucine Parijono pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu sewu negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih. Iya. Bareng Iya. kayu klepu Dewa Daru gedang Mas Swasa pucine. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola. Tiba tenan apa? Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sawaya-waya? Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot ora? Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati banget. Nggih. Ya contane, Tru. Ya.